Ratu Sagung Pertama Kakung Sumah Wono Putri Kanggil Matan Pemudian Sepuh Adi Sepuh Bapak Ibu Tamu Undangan Ingkang Sanget Klebet Deni Para Muda Tumarno Mudi Tumar Ingkang Temen Greget Hambang Menukai Kota Regen Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Wilijeng siang, sugeng pepanggihan. Kanca-kanca paguyuban campur sari tokek sekar mayang. Ingkang mijil saking tratah Triagan Mojalaban Suku Harja Makmur. Ingkang pun pangangsani Raka Mas Tokek AMK. Suku pangripun wonten ing siang kalanggar kados kunjuk wonten ing asa pertamu kepareng nuhun dawuh. Ingkang hamku gadi panjenengan ingkang badan Bapa Suwarto Ibu Partika Sari. Wonten ing tratah dusun Mojop itu Kecamatan Selau Tlatah Ponorogo Jawi Wetan. Coba sosok wonten ing siang kalangan katur kujuk wonten ing asal tamu Marang suku hanya seni wonten ing siang pargian wali madul urus Kasematri Jopi katur kergahan Roro Ayu Rizka Tiara Putri Suwarto Ingkang samun kemarin pun jenatur gombo Bagus Rizan Adi Pratama Putro Jalikin nasib penyibun bawa Heru Suwardi Ibu Sutarti Pitam saya telah jagalan Jebres Solo Tambeng Dungu Pais Tanyan Sami Kasmatan Jemukyo Sedat teman-teman dan sekalian Anggenyo kemarin pada hangga biru Wonton alam pemberdayaan Bukit dan saham bangun Keluarga ingkang sakinah Mawada wa rohmah Amin Allahumma Amin Pertamu sinar dan ingkang sarwajan Wontening sami kula lumantar kanca-kanca tokek sekang mayang Hang Andi Tri Suwarwati kabantu kalih bintang tamu saking tlatah Ponorogo. Bareng jaman diajeng Sundari. Hoi. Hey. Saking telatah karang anyar tentram kala singang diajeng mur yani hey Carane gebres saking telatah Suko Harjo Makmur nomor 3 diajeng Laras Uno Wardoyo King telatah Matesih Karang Anyar Tentram Kalau dikangen diajeng Ema Hoha Hoha Saking telatah Ponorogo Jawa Timur kita rumpi ambil dia sing A Dila saking telatah Ponorogo Jawa Timur Kula piyambak ingkang beber Saros wontening siang kalang ambakur Mantar konco-konco Tukek sekar mayang Jepang Bayu Saidra Saking telah suku harus makmur Angin bang suku Atur pang ribut isa pagi mugio Tansah sangat anuju prono Wontening pang kali Panjang saya bertamu Sugeng ngelgahan Sugeng midang ngetaken Ketus nelopo Penyemen konco-konco Pagi jepan Campur sari Tukek Sekar Sekar
Sukar Mayang. Yo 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 yo. Kebarang suku hampur wakani atur panglibur wonten sobat jenengan. Mas Toke menika wonten dawuh saking Mbak Tiara, Mbak Manten pambuka siang kalanggahan. Apa nduk mau nyati mau? Mari kangen. Oh, permintaan dari Pak Harto. Mari kangen. Oh, Pak Guru. Oh, Pak Guru sinten? Oh, guru jenengan. Oh, nggih. Sembah nuwun dawuh kaparang suka pun istuaken kadir kunjuk para tamu ingkang kalian suka hangrahapi unjuan menopo darat ingkang sampun sumadiyo. Mari kangen keluarga ageng wonten ing tlatah Ponorogo kalian tlatah Solo Sukoharjo makmur. Thank you.
Yo!